Gempar Kurawa. Ning nek aku sing maju kok kira-kira ngisini-sini. Api ngene, Gong. Pripun? Aku ngewangi ning kowe maju wong methoke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karo aku senggel. Lho. Kok malah nesu? Nesu. Wong ngewangi kok malah kula kon maju. Kowe nek loro tak tambani, nek mati tak uripke. Aja kuwatir. Mangkato. Yakin? Yakin. Serius? Iya. Nganggo apa le nambani? Banyu sunget kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong loro iso mari, nggo nguripke wong mati sing durung winanci iso kelakon. Wah, kene ndek kutil lampu. Kutil dengkul klocot kuwi. Iki pusaka padhake kutil lho. Kula tak maju, aku sing tansah memanuki lakumu aja kuwatir. Nek meng Kurawa ora bakal menang karo kowe. Yen kowe tak tambani kowe tak uripke. Kowe diantem ora sak lara, nek lara babak metu gedhe tak tambani langsung mari. Mbok sampean buka apotek mawon. Hus. Kok malah kon buka apotek ora? Aku entuk tamba mujarab kaya ngono. Wis mangkato, Bagong mangkato. Yen pancen kowe engko kerepot. Bagong kok salin koloran iki arep gelut e. Gelut nang nganggo sandangan kasatriyan ki ribet dadak benake kelat bau. Dadak netepke irah-irahan. Cecok iki ajeng gelut niki kula wis krasa. Nek nang mboten kula ajangi jembar ndak meng sak kepenake dhewe. Lho. Kowe ketoke bakal wani karo Begawan Durna. Lho, biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Begawan Durna iki kapan kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lah kok dadak takon lho kok arep wani karo Begawan Durna. Bagong niku ora wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula niku anggere bener sing tak belani wong tuwa kula, aja kok sampeyan dewa mudhone Bagong ora gigrik. Hah? Aja kok ming Durna. Ah sampeyan niku kudu meh titele pendhita kondang monyor-monyor ra ning Ngastina. Ana sampeyan niku upama gambare diumbulke ra tak iso buka, kalah terus. Kok sampeyan ajeng nantang karo Bagong. Saiki ngene. Sampeyan butuhke pusaka telu, aku ya butuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampeyan, sampeyan boyong pusaka telu. Nek sampeyan kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lho. Oh, lah kewanen bocah iki kewanen ucape. Ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbak. Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa to, kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya mung ceputas, lekutis. Ora ndek kewanen apa-apa, ning gandeng kowe nggo Kurawa, Dursasana, Kartomawa, Surtayu, Surni, Sinden ngono iki. Kowe mesti gleleng. Kowe mesti kaya iya-iya kae. Ning Islam apa ki? Sasuwene urip Bagong iki dilalah kok ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Kene ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Amuk kabeh. Nganggo tata krama ora? Nganggo. Kene wedi. Kono gedhe. Keseron nganggo akik lendodot. Wah. Lali ra tak copot. Lho nek ngono kok wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Ayo metu jaba. Lho, kok wong tua kok ora mikir to. Carane ta. Nek ora aja tak nyoba. Rugi. Goblok ora. Aku ora guneman karo kowe sing ora ana. Nek pancen kewane metu jaba. Ayo metu jaba. Tanding karo Begawan Durna. Nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajanging pasulayan. Ning gandeng Bagong pun ditantang. Nendi papane wong neter kanthi dayan. Nang alun-alun negara kamar kok temtoke koyo aku sing tekani mati. Wah, pendhita tak ingkel-ingkel jaringan.
wis tantang-tantangan kok malah begogok. Kula ora diwangi ya mudar tenan. Lah jare mau wani, Mau ora ana Begawan Durna. Nek ora ana Karepmu piye, Bagong? putrane do mangkat mboten? Sapa? Ndara Gargaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena. Wah, aku ora weruh. Ning pendak-pendak pasewakan mesti eneng Gatot Antarja Antarsena ora bakal tinggal karo kewajiban. Sip. Kula nyuwun ngambil Ndara Antarsena ya. Nggih. Yo, Ndara Antarsena, Ndara Gargaca, Ndara Antarja kula suwun ngambil. sakarmu yen anakku gelem ngewangi karo kowe. Jalu ana tulung. Kon ngundurke Kurawa. Sip. Makasih. Iya. Sampun sinuwun kula nyuwun pamit. sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Ndarana kula Sedewa kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Yo, Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur nuwun lho pun paring ngambil kang putra. Nek wonten ora ngoten ndak kula kalah karo Kurawa. Wah, yo sing ati-ati. Mergo jroning ati kula ora ikhlas nek pusaka telu aja diboyong kali Begawan Durna niku kula ora ikhlas lahir batin. Yo, wis mongso Baronga. Nggih, nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Sampun sinuwun. Iya ya Bagong aja kaya bocah cilik Panakawan. Nun nggih. Nek mboten ngoten ndak ora rampung-rampung perkarane Durna niku mung arep gawe maksiat. Durna niku mung arep gawe kisruh negara Ngamarta. Kula sing ajeng nambaki. Iya Bagong Mangsa Barang nun nggih. Nyuwun pamit sinuwun. iya sing ati-ati. Sampun Ndara Kembar. Iya Bagong sing ati-ati, iya Bagong sing ati-ati. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Yo, Bagong. Nyuwun ngambil kang putra. Yo, wis ana. Tak paringi ngambil. Nggih, ngoten mawon nggih mungkin ndak selak kewengen malah ora prayoga kedadiane mergo niki gawat tenan. Iya. Nek nganti sinuwun Puntadewa kelangan tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada niku wong sing ora seneng karo Pandhawa niku ajeng gawe cinakaning para Pandhawa niku angel mijen moing ranti suwe banyu sinaring. Nggih ta? Iya. Leres mboten? Bener. Kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Kembar kula nyuwun pamit. Iya Bagong, iya Bagong. Ndara Werkudara. Yo, ana mangkat to. Oh, mangkase ya, Jeng. Nggih ngesna dawuh. Kuwi sapa kuwi sik lemu kuwi? Adik kula. Rondo. Wah! Kok ora ngabari aku? Aku ki penggemar. Penggemar dekule atos. Sampun ngoten mawon kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng. Iya. Nyuwun pamit Ndara. Yo, sing ati-ati. Pareng. Yo. Mergo kula niku nek wis karo Kurawa jane asli ora seneng. Sengit kula kepati-pati karo Kurawa. Mula kula niku dipenjangka nek Kurawa ketemu Bagong ijen padha ijen upamane. Iya. Kartomarma pas mlaku-mlaku dhewe ketemu karo kula mesti tantang gelut to. Yakin kula jagelut mesti. Iya, mergo sengitmu karo Kurawa. Nggih. Lah kula lek sengit iki mergane napa? Kurawa niku mesti gawe cintrakane ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo kula tresna ning ndara-ndara kula Pandhawa. Iya, ketok tresnamu karo Pandhawa. Mekaten. Sampun. Iya. Sampun. Iya. Oh nggih. Yo, sing ati-ati. Ndara Kembar nyuwun pamit. Iya sing ati-ati, iya sing ati-ati Bagong. Ora sak susu-susu sare-sare. Wis ya Yem, Inggih ngatos-atos. ora tak ajar tuman mae nggih. Yo. Ora tak waneni ndak Durna iki arep suwi-awi ta. Iya. Mergo apa nggih? Yo, sing ati-ati. Sampun Ndara. Iya sing ati-ati. Ndara Kembar, Iya sing ati-ati. kula tak medanjami. Mbuh rawang sulat. Lho kok nesu? Pamit kok bola-bali. Ngene iki ngopo? Sangu. Ora nggawa dhuwit. Wah, Ora duwe. waduh. Durung ngomong wis muni ora duwe. Nggih pun, ngoten mawon. Kula nyuwun pamit tambah mestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Nun nggih. Pun mboten ngangge gamelan. Iya.
Ming batur sakula ditabuhi. Ngeselke sing do nabuh. Iya. Iki Patih Handakawana ta iki? Inggih. Kok oleh sowan kok adoh banget. Mboten wonten papanipun Ki Lurah Bagong. Kuwi nggo 300. Mbeto. Nak sili Ingkang wingi dereng nyaur. iki aku didhawuhi Sinuhun Prabu Puntadewa kon nyilih kowe. Engko sing nyaur Sinuhun Prabu Puntadewa. Estu. Tenan. Nggih, monggo. Engko sing nyaur Prabu Puntadewa. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara, Apa? sabubaring pasewakan Andakawana wene ana 300 ya. Mengko ndak aku ora kepenak uripku. Mung perkara Bagong. Wah, padha kawan kenthir. Wah, iso gawe wirang ratu Amarta. Jejegane. Aja Dimas pancen wateke Bagong kuwi kaya ngono. Ya, Yayi, ana apa? aja nganti Bagong kasempyok ing ngaradan. Tegese Bagong nganti cilik loro gedhe babak kulite dawuhna marang anak-anakmu sak biyantu kelawan Bagong. Ya. Si piye kok bakal paring wangsulan karo Durna bapakku? Mengko aku ingkang bakal matur kelawan bapa Premban Durna. Babakan nggone mboyong pusaka, aku bakal nyuwun pepanggil sarta rubuh. Wah, ya ngestake dawuh. Babar pisan Dimas, budal kang padha seba ingsun kondur ngedaton, kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara. Purna gading pananggilan. Saluja kondur ngedaton jelek saking gambar kentara kinampit gambaran gading kadhiraken sangganing Premban Cedi. Manggung ketanggung Japa Paloro ing sami ngambil upacaraning Prabun. Kawis tinggal saking Mandrawa tindak Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya sesanti kamulyane. Perang cambo samya madalilir tadhe tileting kota dan nyangkung mangunjani benjang sangaji mica atinya ngetari wus dosang konto wastrat mojo Rongong lalu mangulati surya mangrang sang wayang bumi samara waryanto Rama Kyai ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca Cemadung dawuh Rama Kyai ingkang putra ing jangkarepipun Antarja Cemadung dawuh ana dawuhmu apa Pak mawe karo anak-anak Pandhawa wah Gatot Antarja Antasena
salungane pamanmu saka negara Ngamarta werna-werna lelakon ingkang tumanduk marang Praja Ngamarta. Yangmu Sukalima nyuwun ngampil pusaka katelune dumadakan babak anglayoni jujul Hanusuli. Sowane Bagong jari kandha yen to Semar nandhang loro. Bisane waluya nirmala temajati kudu ditambani nganggo pusaka Ngamarta katelune pisan. Mula ora aneh yen ndadekke pasulayan antaraning Yangmu ing Sukalima kelawan Bagong. Nanging gandeng elingi dawuh barep kakangku aku supaya dawuh karo anak-anakku ngayomi karo Panakawan Bagong sing wis ngomong karo wong tuamu Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa isih jabang nganti claprang. Mula golek ana Bagong menyang endi yen pancen Durna bapakku nggunakake Kurawa kinarya srana milara karo Panakawan Bagong. Kaya aja nganti wegah Bagong belanana Kurawa undurna mengko bakal ana pangendika saka mbarep kakangku Gatotkaca Antarja lan Antasena kunjang kanjeng langit kelat-lapat nirkincanging nirkincanging risang mawe gandrung. Wis Pak, nek pancen kaya ngono aku nderek kersaning bapak Kang, aja nganti kesuwen. Ayo Bagong digoleki, kowe karo aku ora ketang sithik tau tate nampa pangudange Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mula goleki nek nganti Kurawa arep gendak sikara karo Bagong, kowe karo aku ajeng mbelani, Kang. Iya, Dimas. Datlangening kalangan aku. Ora lidok ujare wong daplok. Durna nang ndi papan anggreng gleleng, anggreng gembelo sirahe suarane kemlotak kaya krakal. Mesti nggawa Kurawa. Nek ora nggawa Kurawa, Durna wonge ora tau wani swara atos nyuwara sing rapenak. Kurawa dampyak-dampyak goleki aku. Aku ki pinter ndelik wong aku coba tok. Dadi bingung ora kaya kebingungan golek aku. Ning suwe mesti kecekel iki. Ndara Werkudara tak suwuni pambiyantu Den Kang Putra kon belani kula nggih. Ha kok bubar pasewakan kok Werkudarane ra ngetok pancen wedhus tenan. Piyayi nek ora iso digugu. Seprene kok ora ana kemliring Ndara Antasena Ndara Gatotkaca. Nek aku nandingi Kurawa Ijen yakin mesti kalah. Wong Kurawa ki wong licik. Kurawa ki wong akal ukile wis ketok. Mesti nek mungsuh Ijen kalah karo aku terus ngeroyo, wanine ngeroyo. Lah nek dikeroyok ya kalah. Nek ora aku ceket goleki Ndara Antasena Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja
takon belani aku selak kecekel Kurawa modar. Nek ora goleki Ndara. Pun suwe. Ya sawetara. Kok ora dehem ora watuk. Ora lara kok kon watuk. Pun ngertos lek kula omong. Wis. Terus keputusane? Keputusan sapa? Keputusan sampean belani kula mboten? Gong. Aku kuwi tau tate tok udang. Nggih. Aku tau tate tok omong. Dek cilik biyen ning aku ora kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, Gareng ya momong aku, Petruk ya momong aku. Semono uga aku Bagong. Aku kelingan jaman dijedi ning Kawah Candra Dimuka. Biyen aku capet-capet ketok ana Panakawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah. Aku kula nika. Ha Petruk iki wedi karo panas. Gareng iki karo Kawah Candra Dimuka di kula sing nunggu sampean. Kowe Nggih. ngaturke panuwun. Sami-sami. Sampeyan tegese utang nyawa kali kula. Mestine ngono. Yen nganti kowe kena genining Candra Dimuka, mesti kowe tekaning pati. Mau aku ngaturke panuwun dene kowe arep gelem nunggu nalika aku dijedi. Nggih. Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Panjenengan nika wedok pondha mangkat. Wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng mala kali kula. Terus sampean Aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke. Ha iki sing arep kok mendorong tak piye iki? Aku ya kon ngewangi, gong aja kuwatir. Nah. Pun nek sampean niat ngewangi kula, maju, gempur Kurawa. Ning nek aku sing maju kok kira-kira ngisini-sini. Api ngene, Gong. Pripun? Aku ngewangi ning kowe maju wong methoke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karo aku senggel. Lho. Kok malah nesu? Nesu. Wong ngewangi kok malah kula kon maju. Kowe nek lolo tak tambani, nek mati tak uripke. Aja kuwatir. Mangkato. Yakin? Yakin. Serius? Iya. Nganggo apa le nambani? Banyu sunget kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong ora iso mari, nggo nguripke wong mati sing durung winanci iso kelakon. Wah, kene dikutil lampu. Kutil dengkulmu plocot kuwi. Iki pusaka padhake kutil lho. Kula tak maju, Aku sing tansah memanuki laku aja kuwatir. Nemeng Kurawa ora bakal menang karo kowe. Yen kowe tak tambani, kowe tak uripke. Kowe diantem ngrasake lara, nek lara babak metu gedhe tak tambani langsung mari. mbok sampean buka apotek mawon. Hus. Kok malah kon buka apotek ora? Aku entuk tamba mujarab kaya ngono. Wis mangkato, Bagong mangkato. Yen pancen kowe engko kerepotan, aku telabung saka Dirgantara. Wah, iki arep gleleng ya. Nggih, nun pangestu nggih. Yo sing ati-ati. Ning ampun ada-ada saking kula lho. Ora. Terus sampean ajeng temu ndi? Mengke ketok Kurawa. Aku ambles bumi. Lah iki pertanyaan meneh iki. Terus kowe nek ambles bumi terus aku lek ngundang sampean pripun? Aja kuwatir, kowe ngejluk lemah ping 3, aku metu. Mosok ping 3 metu. Iya. Ana sampean bola-bali ra tau metu. Aja sembrono, mangkato. Ketundha Kurawa, nyun pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
prajurit gong makuru gongso tetekaya butulo pancen bener apa sing ngendikake Kakang Prembandurna ing atase mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sukalima iki kaya patih senggone iya Bagong lho ora basa karo aku basa ya gelut ora ya jotosan ora sang nganggo basa-basa nang kene iki nang alun-alun monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok patih senggone sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna pancen kepara nyata rasah kowe ki ana omong sing tanpa guna kowe apa Kartos Lebar kuwi sing maju Kartomarmo atus Lebar jengkulmu racun heeh Kartomarmo sing maju kowe aku ya wani Kartomarmo aku ya turah wani aja kemeng Kartomarmo ijen kerubutan sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat lah serep nyawamu ora serep ora dadi maling ayo kowe apa aku sing tekaning pati wani karo Kurawa sing tak wedeni apamu mo Kartomarmo wonten timbalan kowe iso mateni Bagong cilik iso bondo tangane ngrincung sikile nampa bebungah saka Kakang Prembandurna Bagong kowe ngalah piye ora iso kon ngalah cepeleke ora aku kalah nek wis tekaning pati ngatang-ngatang dadi batang wis sipate Bagong ngono kuwi kowe wae mo sing ngalah lho kowe bali kowe mane remuk sirahmu lho apa kira-kira iso ngalahke Kartomarmo kowe lah didelok malam ini bengi iki kowe apa aku sing tekaning pati pedhot sirahmu ha pedhot gulumu wah gimer sinahmu tak nggo gatheng kowe wah jan saya suwe aku malah saya merinding Bagong Sumbari kok meden-medeni ora meng kowe mo patih tuwek iki ceceki untune ora mlungos kok arep aku amo Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha pecah sirahmu pecah genti legane ati bareng ayo kekuatanmu sepiro Bagong Musaku remuk ngapa oh arep modar aku yan mau janjine piye gejluk lemah ping 3 wis luwih saka ping 3 nganti sing tak gejluk ngolek-ngolek ra metu-metu ya sing gedhe pangapuramu kurang seru kok wah ngene iki aku enggak main aku enggak main piye wis ora nggo perang-perangan
Aki senugro ki nglacop bathuke iki. Ki undi-undi iki. Tambani nganggo sungutku mari. Wul. Wih, heeh. Ki nggon unyeng-unyeng iki. Kuwi borok kok. Oh iya, Ding. Tambane iya. Yo. Ndak gatel. Yo. Malah nambani borokmu barang. Sonana wah wis ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa belani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene wae. Piye? Lho, kok ora bosok anu pripun? Aku tak manji ning awakmu. Manjen awakku piye? Manji ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ora iso mati. Iki serius. Iya. Tenan. Liyan ndi? Lagene? Ora iso. Kene wae apa piye? Ciok ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Ametu ngendi kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngamet ambegan? Wis ya wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-kapake ora apa-apa. Lah moyo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku, kowe dadi ampuh. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu awak aku mesti dadi ampuh. Nah, gak wis lah modar. Omong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis gak wis. Gunjang gancing langit kelap-kelap katon. Lir kincang ngrisang mawe gandrum. Kono wis. Sampe temu ndi? Aku wis nang awakmu. Lho, kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo iki sukma. Wah, lah gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ora iso mati, mergo saka dayaku. Terus kula iso napa meneh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Benar nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengake mabur, nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Wo. Nek ambles bumi ngampet ambegan niat ingsun ambles bumi, terus sirahmu tatapno aspal ngarep kuwi. Ki anggere kok ora au gejegluk tak jak senggel. Iya. Ngampet ambegan. Weh. Ora sida. Weh, engko nek ra nyata mlenthung dase. Nyata-nyata gawe wis. Niat ingsun ambles bumi. Wah, lah bumi iki peteng tenan. Ora ana apa-apa, Buna. Wah, lah kae ana wong kae. Tak jak Pak, wah asem ayit to. Jaratan ketok le mringis metu malah. Nah. Nek mabur Sirahe gedruk ping 3 niat ingsun mabur. mbok sing apik omongane. Ya anu sikil. Wah, antasena ki arep nyilakake sirah kok kon gedruk ping 3. Ayo mumet mabur tenan kon melayang. Sikil gedruk ping 3 niat ingsun mumet. Niat ingsun mabur. Kowe aja tiru aku to, antasena. Wah, ya apik nek mabur bangane ambles bumi. Wah, iso weruh ngendi-endi. Wedian ini ra golek kamar mandi ra ono gendenge. Rugi iki. Lah, iki. Kamar mandi kok ora mikirake gendeng. Oh, tuwa ra sido. Ting klinding kabeh iki. Ra motok. Wis. Nek medun, Ayo wis medun ngono wae. Ki arep gleleng iki. Wis nantang. Amos.
Suramarta, Jayawarta, ayo Kartoslebur. Iki Bagong Sayar digdaya kliwat tukur. Mungsu aku iso menang meguru karo kowe 20 taun legane ngatiku barang. Mripate kok mendelik wae mataku ambu arep ngopo. Sajae mentas meguru anyar. Ora memper meguru kok mung sedilit. Ning matek Aji Jaya Kawijaya. Ayo, kowe iso gawe aku semaput gedene aku tok anteng gletak meguru karo kowe 20 taun. Pecah siramunya. Lagi ngemake wong gawa kopi. Urung-urung nyekel tumbak ora. Ayo pecah siramu kowe nya tumban. Nya tumban. Tumbak iso mbolong ndasku. Aku meguru karo 20 taun. Nya wis. Mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak jase. Manggon tak baterai colokan listrik murid menah, Gus. Aja edan. Ora edan serius iki. Pecah siramu nya. Ya iki ora muni gamelan. Ngopo dagduk-dagduk. Pecah siramu. Warek Ning. Pecah siramunya. Ngono. Hot. Mati ya. Wah. Gledek dasmu wis maput ora. Pelekke ora. Rumangsane padake wong loro saudon telu saurupan. Tunggale Kartomarwa Kurawarwane ro Bakaya, amuk legane ati. Arepku Kartodendra. Wah, ora tau mbayar per bulan kowe. Ora tau bayar tadi denda terus. Peranganing para Sata Kurawa. Kartodendra dasar Purnyata. Kartomarma kalah karo kowe. Kartodendra durung karuan. Kowe arep ngopo kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku kene iki kira-kira kowe gila ora? Lho, dimati lho. Lho. Kok mlesek awake? Ora mung awake tok. Aku nek mleseke sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, mati ya. Apa mu apane? Kurawa maju kroyok
kunjang kancing pamit kala katon lir kincanging aduh mahe gandrung nyuwun pangapunten Kakang Durna lagi metu kaya kesonjo mbaya mboten nginten babar pisan nek Bagong digdayane kliwat ukur loh Bagong digdaya mergane kula sawangsa ing katebian iso ambles bumi Bagong iso ambles bumi iso mabur Kakang Durna Kurawa bubar maut mboten kanten-kantenan lho sumanggaken Kakang Prembandurna lho Bagong aja maneh kuat nampani Kyai Cundha maneh aku meguru karo kowe keparang Gus, piye? Durna beto drei dengkulmu. Kae dudu drei. Lha napa? Kae pusaka arane Cundha Manik. Waduh, murup kaya wong nyuluh. Mergo saka dhewe kekuatane sing ampuh ngegilani, mula pusaka kae murup. Terus ora sawedi. Kethuke Gong, kowe ora bakal tekaning pati. Engko nek mati ora sawedi. Tandang ngono aku sing bakal namengi sekon jero awakmu. Oke, ayo gawa pusaka suntan aku ora wedi regane atiku Mas. Pandhita kang minarya wangsit pindha gombang kang ajaping tawang susuh ngin ngendi nggone endos malu kembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana saya gembelo siramu saya greleng pacakmu keparat ing atase wujude Bagong bae kok ora arek para sata kula wis kasan bubar sar-saran ora karu-karuan. Ayo, nek pancen kowe digdaya tandhangono Kyai Cundha Manik. Kowe sing wong jireh Prembandurna. Durung babak kulitmu, durung putung baluhmu. Kowe wis gawa pusaka Kyai Cundha Manik. Ayo, nek pancen pusakamu iki digdaya tamakno dadane Bagong. Loh, kowe wani nang mari Kyai Cundha Manik? Ora wani sebab apa? Pusaka ampuh karo ora gumantung kowe. Ning gumantung kelakuane sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake angkara budi candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh-kabeh kuwi mung gumantung ana kersane sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah? Wis tau ngerti critane Nabi Musa? Loh. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi Musa kae tau ngomong ya, kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi sabetno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nek wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya mung kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cundha Manik semono uga, tok anggap ampuh nek Gusti sing gawe jagat marengake Cundha Manik ilang dayane, kuwi mung wesi rongsokan. Ayo tibane nang wetenge Bagong. Agak wis. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tak uncek nggon weteng. Wis, aja kokean gunung sing tanpa guna.
dijajal apa piye? Oh, lakon mati dening aku. Wah, Durna bapakku, Bagong. Bala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa Kambang Isra katitik merut layut sagung Ratu. Kula nuwun mapunten, Gen. Iya, awis saking pangaturipun ponakan Bagong saengga kula damel ribet wonten ing negari Ngamarta sewu-sewu kalepatanipun ingkang bapa tadah wadana. Bapa penemban. Mestinipun bapa penemban Durna menika saged menggalih Bagong menika namung drajating Panakawan. Nanging sabab menapa panjenenganipun bapa penemban Durna mituruti dhateng menapa ing dados pikajenganipun Panakawan Bagong. Oh, iki amargi Bagong sampun kurang ajar dhateng bapa ing Sukalima. Bagong sampun ngias dhateng bapa ing Sukalima. Bagong sajaipun sampun ngilani dhateng bapa ing Sukalima. Namung semantena kang kinten kula Bagong namung dapur gegojekan mboten gadhahi niat wantun kaliyan bapa penemban Durna. Oh inggih menawi ngaten kula nyuwun mangapunten lan salajengipun kula nyuwun dawuh saking paduka anak Prabu Puntadewa menggah kados pundi babakan perkawis menika. Sapurnaning pasewakan ingkang putra tumuli manjing wonten ing sanggar pamelengan nyuwun dhateng panguwasaning dat Kanggur Wengdat mugi-mugi pikantuk pepadhang nyatanipun Dewa Asung pepadhang dhateng ingkang putra pun Darma Kusuma Jawata paring wangsit pusaka katiganipun menika kedah dipun lintoni. Lho, dipun lintoni menapa? Dipun lintoni wujuding kanugrahan ingkang badhe mandhap wonten ing jagat ingkang nami Wahyu Jati Wasesa bapa penemban. Oh, kandhak bleguduk soal gembol suara nanti awela. Dipun lintoni wujuding Wahyu Jati Wasesa kasinggihan mekaten. Menawi bapa saged ngaturaken inggih menika wujudipun Kajeng Jati Wasesa tuwin Sekaring Jati Wasesa kula badhe ngaturaken wujudipun tumbak Karawelang payung tunggul naga miwah pustaka Jamus Hyang Jimat kelima sada wujudipun Sekar Jati Wasesa lan Kajeng Jati Wasesa kula aturaken paduka badhe maringaken pusaka ketiga inggih kasinggihan mekaten nyuwun pamit yen kula Bapak badhe ngupati wonten pundi durungipun. Nek dilintoni kayu jati biasa pripun? Bagong. No. Kowe tak kandhani ya Bagong. Nggih, ratu kuwi ora kena mban cindhe, mban siladen. Mban cindil, mban cindhe. Mban siladen tegese ora kena bedak-bedake. Nggih. Kowe bali ning Karang Kadempel. Mekaten sinuwun. Iya Bagong. Matur karo bapakmu, bapakmu mesti wis tanggap. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit nggih. Ndara Kudara. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sampeyan ora ngerti kekuatan kula to? Wente kekuatan apa? Mungsa Kurawa menang. Wah, aku ya weruh. Gumun aku ing ngatasé Bagong kok kekuatane ngedapi-dapi.
Aula saniki Bagong modern. Iso ambles bumi, iso mabur. Oh iya. Nggih. Kaya ngopo? Mangmat nek mboten pitados. Seneng ta kowe? Bahagia ta kowe? Metu ra omong-omong. Sone iki nek metu omong. Modar. Dapusi ale Kang Putra. Kok minta slupe kok njur arep sapa-sapa arep dimuki bapakku barang arep diumuki wong bapakku ki wong ngerti kok arep diumuki. Mbok menawa wis Bagong Baliya sandangamu kae mau gawanen. Oh iya. Kula kakek kraton ya, Bang. Ya wis jupuken. Nggih, ajeng kula nggih melih. Ya wis kono, Bagong. Romo Kiai, mbuh. Dimas Antasena Ketak ndasmu. Ora dakoni tenan aku. Ora masalah. Sing penting kowe iso gimer sirahe gareng. Sik diancam kok kakane. Nyuwun pamit, sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, nyuwun pamit nggih. Iya. Sritina ning pasewakan nggonku nunggu kelawan bapakmu. Nanging ora ana tandha-tandha bapakmu bakal waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Bagong wonten timbalan miturut ature Panakawan Garing kelawan Petruk sira diutus dening wong tuamu. Marata gage matura munggo kepiye kabul kawusanane. Nggih kepareng punjuk atur kersanipun Ndara angka 8. Lho, Angka Wijaya. Nalika semanten kula sampun lampahan sono ten Negaring Amarta. Campa perang Bitutama alok Bendha Walapati kalih Begawan Duna lan para Sata Kurawa. Tumunten dipun pisah kaliyan Ndara Werkudara, Ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa ngendikaken badhe pinaringan pusaka ketiga nek saged nglintoni kelawan ingkang winastan Sekar Jatiwasesa. Lah niku Ndara. Mula nek ngersake pusaka 3 tumbak Karawelang payung tunggul naga pustaka Jamus Jimat Limasada kudu napa niku isa nglintoni sing disebut Sekar Jatiwasesa. Mekaten atur kula cekap semanten nek wonten Padyagung Mahasama wekdal sapapan kula aturaken dhateng ing Pranatacara. Iku ngopo ora? Aku wis matur kok. Niku ature Bagong Ndara. Pripun pemanggipun Ndara dos pundi sakniki? Miyatangen ing kalanggiwan Akar
mocar tinon ler kakonang surem sorote tahan badan kasoran pacaring purnameng gegono dasari mongso katiga nunu garing dalem kowe ndak tinggal neng Karang Kadempel tunggu bapakmu lah terus Petruk karo Bagong tak kanthi ayo ngupaya menyang endi dununging Sekar Jatiwasesa Petruk nggih ayo Gong yo kanut lakoning Kurawa ngene kelap katon lir kincange ngaris risang nawek gantrung sabaran katulu wukir moyak mayik laya gumun lajeng ngupaya teng pundi wong jenenge Sekar Jatiwasesa niku laya lagi ngerti niki wong kawan Petro dalem menungso tumitah ning alam padang diwenangake Budidaya tumrap Abimanyu kena sinebut arane sameneh ana wujude mapan ning Janaluka. Oh, lha nggih. Lah terus aja nganti kendhat ayo. Tinimbangane bapakmu ora mari utawa ora waluya nirmala temah jati. Aluwung Abimanyu ora bali marang Karang Kadempel. Aku ora bakal mentala marang ngeroganing bapakmu Semar Badranaya Petra. Nggih, kula nderek mawon kersanipun Ndara. Cuma ngawur warahan tengarane ngajurit gong maguru gongso setekaya butulawar panjriting turangga istika cap kacarita ingkang miling-miling anjejangkung nenggih pepating pura kencana patih sambega nalika semanten nyumurupi citraning Sang Abimanyu katon satra ingkang sekti karintang jayaning perang ketitik mancur cahyaning saksa dolanan dumuyung saking dirgantara nyaut tungganing Sang Abimanyu geger sangya para Panakawan wau
awake dhewe le, mati awake dhewe le. Ngapa? Kenapa? Ndara Abimanyu ilang. Lho, dek kok nendi? Ndara Abimanyu ilang. Ilange piye kowe iki ora ngedeg-degi aku lho, Truk. Nek nganti Ndara Abimanyu ilang, kowe karo aku nampa dukane pepundhen Pandhawa. Kowe ngerti ora Ndara Abimanyu iki anak katresnaning para Pandhawa. Nek nganti ilang piye? Ana bayangan hitam. Lho. Edian kaya film. Nyaut Ndara Abimanyu gong kae isu ketok ketap-ketap ing angkasa. Halo, Ndara Abimanyu kae ketok saka kene gong. Doya wae meneng wae ngopo? Imbal, ha. Mastu nomo sidam sekaring bawuna langgeng Kakang Rada Kakang Resi Kanika Putra kencang karo dayang pak pong mbok bolong kari cedhi sapa sing gawe menika mboten mangling kadi wonten sowanipun Sukma Wicara inggih pun Kresna menapa wigatosipun dene Kresna sowan wonten ngati Mbalana di menggawe katosipun menapa kula triandang dhateng sowanipun Sukma Wicara Kakang Rada lenggah ingkang langkung sekeca kula ngestaken dawuh Kresna Raharja saprapta kita nggih Kulun sapinangane ngawidadan niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk iya Kresna Ulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana kula pun dinggo jimat paripindayan ing kasantosan apa to kang dadi darunane dene jeneng kita ngabiyantura ning ngarsa ulun mula diake matur ingkang tetela Narayana ingkang sepisan ngaturaken pangabekti kula kunjuk angka kalih mboten supe kula ngaturaken sepinten kalapatanipun ingkang wayah diagung mangsa paduka Hyang Adipu kula dene kula sowan kanthi badan wadak ya ora dadi ngopo
marmo kita kuwi Atmaja Ulun mula isih gedhe paling marmo ulun tumrap paran jeneng kita Kresna nok-nok ingkang sak banjure tumuli matur marang panjenengan ulun nggih ulun wali-wali menapa mugi dados ing ngawuningan estunipun anggen kula sowan ngersa Madukaya Wangadi ulun menika namung badhe nanjihaken babagan Sekar Jatiwasesa ingkang dinten sakmengke badhe paduka tedhakaken wonten ing jagat monggo mbiyake ingkang kathah samnyebataken sinten ingkang badhe kedunungan Sekar Jatiwasesa menika ateges ugi kadunungan Wahyu Jatiwasesa ulun kula nyuwun keterangan ingkang gumathok menggah ingkang wayah ing Dwarawati menika menapa inggih pantes tuwin kula sembada anggayuh kanugrahan menika kala wau Iwang Ngadi Pukulun Ridho mangawur-awur-wuraken tengaran ing ngajurit gong makuru gongso tetep kaya butula sepisan kita kuwi Atmaja Ulun lamun sowan kita kawanguran dening siji Jawata angka loro titah ing atase kita kuwi caket lan panjenengan ulun teka kita kepengin gayuh kanugrahan wae teka dadak sowan ing panjenengan ulun duh nyono cerak nyono Bathara Guru kuwi wong mban cindhe mban siladan dewa ingkang ora adil tumrap titahe ing atase kabeh titah napa sasmita kinen ngupaya Sekar Jatiwasesa nanging sabab apa kita ora ngupaya dununging Sekar nanging kita malah munggah ana ing kayewangan kita wegah kangelan kita golek dalan ingkang prayoga sarana nyuwun kelan panjenengan ulun ingkang sak banjure Kresna ngertiya ulun mboyakena mban cindhe mban siladan nadyan kuwi turas ulun pribadi kuwi Atmaja Ulun apa wayah ulun nanging yen to kanugrahan tumibana ing jagat sayekti kabeh kudu ngupaya sarana pambudidayane dhewe-dhewe ora dikeparengake nyuwun kawelasan kelan panjenengan ulun kanthi cara mengkene Kresna ngertiya ulun blabari babar pisan lamun sejatine Sekar Jatiwasesa mau dudu kita ingkang kudu anggadhuh sabab kita wis kedunungan ya kuwi Sang Hyang Bathara Wisnu minangka dadi Atmaja Ulun ingkang tetunggalan manunggal kelawan jeneng kita luwih prayoga wigatekna kewajiban kita aja banget-banget nggon kita blereng marang tumuruning kanugrahan sabab dudu tumuruning kanugrahan gagayan kita urip ana ing alam padhang nanging netepi kewajiban minangka dadi pujangganing para Pandhawa lan suwing para Pandhawa yen to kita amilalu upaya kanugrahan tegese kita bakal ninggal kelawan kewajiban kita Narayana Daya mak-makpong mbok welengali cedhe sapa sing gawe. Terus mangke mindhak kinten panjenengan menika ngawrataken dhateng kula warga mboten sae kedadosanipun sedaya kedah adil menawi mboten sarana kula pecut mawi sumanten kados mekaten kula kinten Kresna badhe tumindak ing mboten sak mesinipun kajengipun mandhap wonten ing Janaloka Kakang Rata punapi monggo mresani babaring lelampahan sinten ing kedunungan Wahyu Jatiwasesa monggo kula dherekaken nggih